Duh wong ayu. Dalem. Dalem, Mas. Mas, dalem. Dalem. Mas Nandra, dalem. Oh, Gandrung kok pencak. Kowe iki arep gelut Gandrung. Lah ngendikane kan duh wong ayu. Lah kula dalem Mas Nandra. Kowe kok capek ngalem. Etok nek. Yo. Ya niki gila tenan deh. Yo. Monggo Mas. Pepucaning ati. Ayo sing romantis. Iki roman, lagu roman. Cedhaki. Cedhaki gandeng. Ayo Mut. Ayo. Aku nek diparani aku emoh. Iya. Enggak apa-apa marani kijing. Ayo. Iso marani kijing iki lho. Aku marani kijing jenengan ngisor kijing kok. Sing ngomong iki lho. Oh, saya ngomong iki to. Oh ya sorry bos. Kupinge bosok. Apa ya, Bos? Tak baleni. Aku bonek kijing. Wah, wis kadung loro dibaleni. Wis seru. Ayo. Ayo di Roman. Ayo Roman. Yo. Kaya ngene wong nandang asmara. Tangane nyekel. Digandeng nah. Ayo. Nah. Gandengen. Walah lah kemaki. Mripate bukara. Tak gadeng. Ora gelem gadeng tak gadeng kowe. Gelem. Apa tangan. Wong ayu. Iya. Andai kurang ajar, dadan ayu-ayu deneke rupane kaya jati. Kok sing ngonekke aku kaya jatil sing ten. Sing ketikan Ora kaya singon ora. kowe kok ngono to Mas Nanda. Kowe kok ngono to Mas Nanda. Aja ngono. Ayo. Kaki. Senengane asal pian. Ayo kaki. Yalah. Ayo Mas, silet jaran. Ya iki. Ayo. Duh dewa. Ayo. Jawata agung. Welas sono mringwak mami. Digandrung kaya wayang. Elok tenan Mas. Kaya wayang wong gandrung kae lho. Iya. Iso ora? Nek rung iso tak kon nyontoni. Contone dene saged lho. Kowe njok dicontoni sapa? Iya kowe. Iki sapa? Mbok anggap sapa iki? Kena Iki mbok anggap sapa? kernet no. Sinden kok kernet. Tak nek rung iso tak kei conto. Nggih derek saged kula. Sing nyontoni kowe njaluk sapa? Pakde Gareng. Oh ya. Mas nyontoni gandrung wayang wong, sing lanang jekeng. Aku wis ngejokke surat izin. Aku karo dokter ora itu duwek wong. Sekedap to Mas Bayu Waji. Lah nek kula digandrung kalian Pak De Gareng lak ya remuk to. Lah wong aku ki wis tuwa kok dientuke karo iki sing nyekel pasar sapi iki lho. Pas sing nyekel pasar sapi iki sapine kok, Bos. Wah ya sapine. Ayo gandrung. Gandrung, Ayo. ya. Gandrung, Bos. Ayo, Bos. Jengkeng. Nah, lugu jengkeng. Madhep rono walik. Ayo. Nah, terus kuwi Mbak Mutia ki. Gila. Aja ngono. Kowe iki napa to? Kowe iki kaya atlet pencador malahan. Lah kok pencador iki piye? Pencador piye? Pas tenan. Lah kok kaya pencador iki. Sabar. Mas, wong wedok sikile metu jalune, Mas. Kaya jago. Ayo, kuwi wong wedok sing anu kuwi, apa kuwi sing cekatan mergo ulune sikil akeh. Perkasa kok, Bos. Yo, Kalih nyambi manol. yo besok kapan katakan genti Mbak Mutia. Ayo. Besok kapan katakan? Besok. Jejer. Jejer.
lan wong oleh. aku tak bali, aku tak bali. Muta. Kok sik kok mutno ki piye to, Bos? Sapa mau? Lah kok mutno ki piye? Maksudku kowe iki aja mutung. Aja mutung lek jenengan lek ngendikan mutno ngono kok, Bos. Maksudku ki aja ayo sing apik. Iki cakare iki ditutup sik. Yo, jejer lan wong yo. Jejer lan wong bagus. Kok burine jebles iki? Aduh, bledas. Kowe iki temamo tak dhuwur kok, Bos. Aku obah kowe. Kowe pisan kasobah ki tak dhuwur. Ayo, Bos. Ayo. Nano. Yo nan, upama sira nah kodo. Ya, tanpa prahu sasat sarah ing Jaladri. Mriki Mbak Santi rene nyedare. Ayo nyidam, ayo. Nyidam syariat moro. Tur nuwun, ayo sing nembang Mbak Santi. Nan kowe medun nan. Nggih. Lah kula nggih medun. Ora no. Oh, kula mboten medun. Panjenengan beksa tayub karo Mas Gareng. Oh, ngoten. Nggih. Aku izin Piye to kok izin? arep kerokan. Oh, ning Solo 3 pirang jam wis langsung masuk angin ya. Lah wong nada wae ra nadingi aku lho. Kebaya iso seragam ah gumun. Iki kiai sing iso menyesuaikan iki, Mbak. Oh, iki alhamdulillah. Loh, tadi kan aku tadi sore tanya sama suamiku. sok siji Mas Alfian. Oh, alah. Oh, alah. Ya, lian. Loh, alah. Lah Mas Alfian ki wis duet karo aku barang kok ya, Bos. Oh, dadi kowe ngeculke Lia ki mung arep entuk kebokan Igoro. Kusik. Mbak Lia wonten mboten? Sing pundi? Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Lia. Aku namung kucekan lho, Mbak Lia. Aku ora napa-napa. Wis piye, wis bisa jadi Kiai Slamet kene ora loro kowe. Kok le sak. Padiake kebo lho, Bos, Kiai Slamet. Bisa Dani Prauto. Ayo. Mangga nyidam sari. Wah, Alfian iki selerane kok wajahe mirip-mirip. Nyidam sari tayub. Mangga yuk. Irama seger yo. Yo.
suarane Mbak Mutiasti. Santi, Mbak Santi. Loh, niki di anu no, nanda Dalem. joget karo Mbak Maratus ya. Nggih. Nah, piye Mbak Maratus piye? Ayune Mbak Maratus? Masalah. Ayo kok. Umpama di bojo Mbak Maratus sih pengen duwe anak piro nah? Piro Mas? Lah aku manut ae. Kok manut? Lho karek Ora ki wong loro ki diprogram. diprogram. Sak rekae niku nggih kula niku nderek kabeh Mas. Heeh. Ning mboten program pemerintah. Anak kuwi. Senes. Lah piye? Keluarga bercelana. Lho kabeh nek ora nganggo kathok ora ya bablas. Dadi. Gaya anu iki lho kaya geleng-geleng kaya. Barang- Sekolahe dirampung isik. Iya. Karo rada cilik awakmu ya abot to ya sakmene kok ya. Iya, heeh. So nek jangan-jangan karo Mbak Maratus dolan wong loro, Mbak Maratus tak goncengke. Mboten Lah piye? Lah kok ora mau numpak sepeda motor lho. mboten saged kula. Lah terus? Ora iso numpak motor to? Mboten saged. Lah nek pacaran terus piye? Sumpah tenan Mbak Maratus. Mboten saged niki. Ora iso numpak pitontelnya lho ora iso cah kowe. Waduh wis kelakon Lah terus nek mlaku. wong loro piye? Nggih becak mawon. Becak. Becak iki kamangka papane sempit lah nek mbok nggo lingguh dhewe ya kebak. Lah aku Iya. terus piye? Ki tak pangku. Lah sing bayar becake sapa? Mbak Maratus. Kowe iki dadi wong lanang modalmu apa kok? Apa kok gandul sing wedok? Masa ya ora modal wis bagus ya pas-pasan. Masa duit ya ora duwe lho. Duwe. Lah duwemu apa? Nyawa. Nggih. Ah modal. Nyawa sak urip sak ora. Yo, joget ya. Nggih. Nah, gendangi tayub ngomong karo Mas Wahyo. Mas Wahyo, gendangi tayub sing sae. Mas Wahyo ngandangi tayub sing sae. Kaya sing tak ajari iki lho. Wah, sampluk bos. Aku no es loro kok diajari. SMK kan metu-metu. SMK ra munggah. Wis sik to. Dalem. Kowe iki sekolah nganti ora munggah. Mongko kowe tak titipke guruku lho. Kowe tak titipke niki Pak Guru niki anak kula angkat lek ngaku aku iki lho. Niki anak kula niki. Niki kepinterane elok. Kok iso nganti ora munggah. Mata pelajaranmu iki pira? Pinten nggih? Lho. Mata pelajaran 10. Nggih. Sing ora tuntas 13. Sing telu ki apa? Ngono lho. Ngono kok jare arep pengen kuliah ning Unindra. Oh, nggih. Cita-citamu pengen dadi apa? Dados dalang. Tapi dalang.
Wingi wis ngrasake mayang ta? Mbon. Piye rasane? Wah iya ora mboten karuan lho. Wah tenan, Mbak. Mayang ning Bawen Semarang. Nggih. Tantangan sabrang karo Setiaki. Nggih. Wancine tantangan naskahe kabur. Wayange meneng sek. Wayang luris ora omong belas ngeliti brabus. Oh, seneng dadi dalang. Nggih. Suluk saiki. Napa Mas? Ya kan ribu mawur kae. Ayo, Bro. Nggih. Oh dadi dalang kok tak pamerke ngono mbok. Iki nggawa cepolo dhewe. Mbok kon gedhoki no sudah menang. Perintah. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Alah. War lungguh kok keplengkang lho. Ayo. Ayo tak jagani. Aja ta. Oh. Ayo iki sih. Lho Mbak. Yo. Ridu mawur mangawur-awur-urahan Jos. Terus pengarane ngajurip Elok. Wah, Jan. gong makuru gongso tetek kaya butulawur panjriting para panjriting turang gesti rekata ingkang bojo lelayu sepit ya. Hebat. Salaman sik. Elok lho. Wah senenge ra ilok. Kula mbayangke niki mawi ngasta ndalang ngoten silamu piye bubumu sakmono kuwi. Wis ora usah disilake. Wis men ngono wae. Lenjari wong teluwe ra rampung lho iki. Niki Asli mbok sumpah. sing cupet jarike napa? Sing Wangger jarike anu nyincing. Jeneng sabuk iki. Sabuke telu iki dadeke siji. Lagi cakup. Blangkone ya, blangkone elok, Mbak. pripun? Kaya spray. Gambar iki. Anak sing polkadot ana sing semen karepe sak senenge dheke. nggih Lagi mencari jati diri. Nggih. Dadi dalang, payu laris gondang. amin Yo aja lali aku. Mboten. Mboten. Sapa ngerti nggo anu Pak Marioto paring wah kae Mas Nandake kok gen mayang ning Buayan padat 3 jam lho. Aduh. Wah dia kok mau Ya kudune diamini kok malah Diamini, waduh aduh. lho. Heeh. Amin karo Prama. Nggih. Belum ta? Burun. Ya. Ya wis. Yo saiki joget. Nggih. Maka Sri Bening digendangi Gonggomino sing nembang Mbak Diajeng sing joget Mbak Maratus karo Mas Nanda. Iya nggih. Mas Wahyo. Loh, wis. Nggih. Nya kita sawernya bukunya. Oh. Matur nuwun Mas Bayu. Kowe dadi wong lanang sing perwira. Kowe nek joget arep kaya sapa? Umpama doyang tok kaya sapa jenengmu? Nggih, kene yang kula. Nah, maka saiki sing mbok senengi Mbak Maratus. ayo kekno. Nyo. Heeh. Lho. Nyawa dijalukne iki lho. Ikhlas orang apa delak-deli? Ikhlas. Loh, Tenang. ikhlas ora? Ikhlas ora? Piye? Ikhlas ora? Ikhlas. Abut. Ikhlas ki mantuk, ikhlas kok gedeng. Wi pikirane karo lambene ora gathuk. Ra sejalan. Ikhlas ki mantuk wong ikhlas kok gedeng. Wis nampa ya angel lho minggu. Nggih, ikhlas. Ikhlas ya. Tenang lho ya. Tenang. Apa ta sing ora nggo kowe iki? Ya ampun. Ayo tadi ngobong lho. Lo gayane ya bagus-bagus ya. Wah, nggih. Untung nganggo spasi.
Iki model saiki ya, Mas. Nggih, jare men ra susukan kok. Yo, diaturke Sri Uning, monggo yo.